Tata sik. Cek. Sik, wis ora ono apa. Monggo nganu Kanjeng Setunggal. Bae Setunggal nggih, Pak. Nggon bae kurang banter ki. Cek lho, Mbah. Kenapa? Kenapa? Cek, dorone ben ngendika dhisik. Pe. Kula. Yo. Kula kan jenengane. Hae. Kowe gayamu kuwi ngecek mik suaramu cempreng kaya cempe ngono kuwi. Jenengane kula Cempe pripun malih? Perkenalkan kula Cempe Andreas. Pancen patrap karo jeneng. Nggih. Pripun Kanjeng? Tahun? Kenapa? Ditimbali kudu bola-bali. Kenapa? Apa nek ditimbali sepisan ke ora krungu? Karang wis Apa ora dikorek? Nuwun pangapunten Gusti. Darane Kenapa? iki ngene tau. Kenapa? Dina iki ingsun mau mresani para prajurit soreng gladi ana ing alun-alun Jepang Panolan. Nggih. Mungguhku ya wis marem. Amarga para prajurit sigek anggone gladi ana ing alun-alun. Nggih. Menuruti panjenengan kepriye para prajurit soreng? Menawi pemanggih kula nggih. Jenengan niku sabar kali pasuran-suran niku ampun krusa-krusu. Nanging ngene tau. Ingsun yen deleng para prajurit sing kira-kira ora tenan. Rasane iki kaya jengkel. Bedegel. Lajeng kados pundi? Kersanipun Gusti Rapnangsa. Karepku yo supaya para prajurit anggone gladi sing tenanan. Ben sak wayah-wayah para prajurit yo ana perang iki siap tenan. Sampun kula gladi sedaya para soran-soran nggih ta. Yo. Sedinten ping kalih ning kula mboten tau gladen, mula kula nggih bingung. Iki sing gladi ning dina ora tau gladen. Nggih. Boten lega. Ora lega amarga ngopo? Wonten pedamelan wonten ing Mentauk mriku nggih ta. Gaweanmu ana ing Mentauk kok. Nggih. Nganti lali karo prajurit-prajurit ingsun. Boten nunggu sanik sampun kula gladi malih jenengan ampun semelang. Sedaya menika pasti nggih mimpang nggih ta. Yo pancen. Sakpele tak tinggal anggonku pos. Ingsun ora tau ngerti para prajurit soreng gladi ana ing anu. Jenengan niku lak dereng anu ta. Sing nindakaken napa kok? Tapa brata. Tapa brata. Kasus tunggal. Sedina meneh. Nggih. Kasus tunggal. Nggih. Dinten. Ning arepa garis dina. Nggih. Nek ingsun wis rasa seneng. Amarga ngopo? Kadegdayanku wis meh pulih meneh. Oh jenengan kadegdayan jenengan sampun mimpang ngoten. Nggih. Oh, lah murid sinten mengke mentahun kok. Nggih. Ya pancen patih mentahun iki sing kanun iso. Nggih. Mula ingsun dina iki ya bungah. Nggih. Bungah tenan. Anggonku nglakoni tapa brata 40 dina 40 bengi wis meh rampung. Nggih. Garis sepisan meneh. Mila ku para prajurit soreng kabeh. Soreng sampun kula anu. Sampun kula gladi danten Wis digladikan. Sampun kula isi
Jenang Klemet. Wis mbok isi jenang Klemet. Kopen kabeh. Nggih, sampun kula opan-opan kabeh. Yo miloku. Para prajurit mau tak kon leren anggone gladi. Nggih. Tak kumpulke ana kene. Nggih. Kersane ngopo? Ben padha melu ngrasake. Dahar gembul. Gembul busana. Gembul busana. Ya, nggih. Gawe syukuran ibarate. Amarga garis dina meneh. Sun wis meh rampung. Wih. Lajeng kados pundi sameneika? Gusti? Iki ngene. Para prajurit kabeh takon melu gembul busana ana kene. Ning kok ya ora cemep paket mau ki apa ya? Nggih pundi kok dereng cepake damel. Man. Pundi? Nggih teke ngriki. Paman. Teke ngriki. Alah kowe kowe. Kanjeng pripun? Kowe malah enak-enak turu kene. Ngantuk bos nyambut gawe. Nyambut gawe ambet dina ya. Nggih. Siwa. Kados keten iki napa murid jenengan? Sing damelane turu. Ngeten iki, enten sing kados ngeten iki. Berarti Murid jenengan apa mboten? Jenengan Nggih. murid sing mboten manurut kalih kula kene iki. Oh, murid kula, dagep murid, Kanjeng. kowe tak timbali apa ya ora krungu? Cukup sing budheke patih mentaun. Wah, nggih. Kowe ora usah melu-melu. Kula mboten budhek niku nek budhekan pun nganu. Nggih. Ampun. Nggih. Mboten Nggih, siyos. apa? Mboten siyos. Ora tekan le omong. Nggih pripun Kanjeng? Gaweanmu ket mau ngopo? Kula nunggoni para soreng gladen iki. Nggoni para soreng gladi. Nggih, kula mengecek sing kira-kira ora tenanan. Kira-kira kuda-kudane. Nah, niku kurang pendek. Wah, tendang dengkule. Tendang tawon. Ha, nggih, kula sing ngawasi para soreng gladen Nek niki. apa kowe dhewe ya iso tenan kuda-kuda kowe prajurit Oh, soreng. nggih saged. Jajal. Contone kanggo prajurit soreng. Cempe kok. Oh. Ora. Jenenge ngene iki ya belas saweran. Nanging yen kowe wis sumbar nganti ngisenake pancal karo aku dhewe. Nggih, oh mboten kalah nek karo jenengan nggih, Kanjeng. Monggo, ora yoga jajalke. Sing pakem. Aja ngisen-ngisenke paman cempe. Ngopo dadak kok ngono? Pripun ora kalah nek karo jenengan iki. Nek mlakumu metak-metak mau jane nirokake bendarane apa ngece bendarane? Wah nggih, nggih mboten nirokake. Namung kan bendarane nek penangsang-penangsang niku nek melampahkan ngoten niku. Pancen ngono kuwi. Nggih. Metek-metek mecicil-mecicil matane niku arek metu matane. Ning nak ya ora kaya kowe. Nggih, penting mecicil sih. Penting mejiji. Nggih. Galakmu ora ana blas kaya ngono. Apa piye? Iku ora galak kepiye Kanjeng? Apa ya kudu ngono kuwi? Nggih, nggih ngapunten Kanjeng. Apa panganan ki ah? Urung pakani apa piye? Engko kae ning kono njaluk tuan rumah.
bar main kerja dhisik nggih pakani. Ngerti yo kowe iki. Nggih pripun? Prajurit coreng kabeh tak kumpulke kene iki. Nggih. Ben melu gembul busane. Ha nggih. Ora mbok cepaki panganan, pantes nek ditakon. Ha nggih kok sik urung dikon kok. Aku ket mau wis takon. Ngopo ora mbok cepake iki? Oke, sakniki. Sesuk. Sesuk ayo kose. Tak turu meneh. Saiki. Oh, sakniki. Oke. Mungal sakniki paman pekatik. Ngoten. Yo. Tak pundhutke sakniki. Baleni. Pripun Kanjeng? Nggih. Ket mau ora mbok cepake iki. Napa nih? Syukur, sapa nek jomblo mau sapa? Mula rek rabi-rabi Kanjeng. Ora mang rabi. Nggih, nggih. Nggih. Tak jikoke wis ngerti wis mudeng. Sik. Jenengan lenggah Wis sing. mudeng mau malah tinggal turu. Apa ya pantes? Nggih, pun jenengan ki lenggah riyen. Kowe karo bandarane akon-akon ngene iki apa ya pantes? Ampun tak ra bayaran. Duit toto blas. Nggih, ngapunten Kanjeng. Nggih. Tak. Apa jal? Monggo Kanjeng. Sekedap nggih. Yo, Nggih. tak tunggu. Nggih. Kepiye ki patih mentau? Duwe paman pekatik kaya ngono ki pola. Patih mentau. Iya. Lagi maju, Mbak. Cuma sekedap. Ki ngene patih mentau. Ana kaya ngene iki. Kabeh. Ingsun kan wis merah. Nggih. Mula iki para sore kabeh. Tak kondong ngrasaki gembul busana ki. Amek semanten iki nggih kirang. Delok apa meneh? Iki Telu gedange. ping 3 gedang. Nek ngene iki apa ya ora ngisinke. Jenenge mung 5. Wo, Jenenge li. wo. Buntelane mung 4. Siwa. Jadi paru-paru. Niku gedange ki mboten 3. Kula pun sepuh nggih boten samangan. Gedange ki enten 5. Utuh. Ha 5 niku. Enten 5 niki tak hitungke. 1, Piye? 2, 3, 4, 5. Aha. Weh, Nggih, maksude ki sing teng panggung niku enten kalih ngoten maksude kula niku. rapat blas. Nggih ngapunten Pekatik. mawon guyon. Paman pekatik kok jat kebangetan iki. Niki janjane pripun jenengan antuke ngendikan ya para paman pekatik. Loro-lorone jan ra ono sing bener blas. Lah kula niku lah pekatik-pekatik kan kula kan ngurmati napa niku? Kuda. Jenengan ndak pun teranglet. Iya. Kudane pun pakani dereng, pun ndritke dereng. Yo, pancen iya. Ta ingsun kelingan. Ingsun Oh. isih duwe pekatik siji meneh. Oh, Pekatik siji mau tak kon diundang, ngarit kon ngarit. nang ngalas kok. Ana ngalas mek kono. Ket mau ora bali-bali. Lho. Jane kenapa? oh sik, ora sik le tulung-tulungke. Ora kesus. Pripun? Kancane nanti kok ora melu ngarit. Oh, ha nggih biasane niku bocah niku enten bladogake mesti teko Kanjeng. Ngono kuwi. Nggih sekedap tak padosane napa pripun? Apa tak anteni mawon? Golek isih Ben bae urip penting. matine betengan mriki. Matrape nek karo kanca kuwi yo. Kancane ra ngerti nang ndi goleki. Oh nggih. Apa ya ora samar kenang apa kenang apa. Jane ya ora apa-apa Kanjeng nek kera ana kan jek ana ceweke ayu kae Kanjeng. Nek ora apa. Apa ya kowe dhewe iso merantasi gaweane kancamu? Wah nggih, dereng ngertos. Mula kuwi. Nggih. Nanging ngene mentau.
Iki kok sajake para prajurit soreng kabeh. Padha ngelih. Mila para soreng kabeh. Kanjeng Gedap. Tak pamit madosi kancane kula riyin. Yo, Nggih. golek ana. Nggih. Botomik mboten? Mboten? Oh, isih. Para soreng. Cuk. Ngapunten. Jan, ndara wedok rada galak. Para prajurit soreng kabeh. Ayo padha melu gembul busana ana kene. Ada Rahapi melu apa sih? mangan. Pas. Apa? Jenenge Nano. Senang. Apa? Wak jeneng iki nak tengah jeneng. Patih mentau. Ayo sore. Ora usah do rebutan sore. Iki oleh kabeh. Kayak ngopo? Eh, Man. Wong sing lara aku kok ya kowe tulang-tulungi lho pekoke lho. Aku mau nangis kondo. Kowe meneng sik. Piye? Aku mau ning kene kondo. Hop, aja do nyedak prajurite. Heeh. Aku dibopong, iki lho dijiwet kene iki ya. Piye? Aduh, Dek. Sing jiwet sing sapa? Ha iki tak goleki. Sapa mau sing jedokku mau? Iki lara iki lho sik. Ya, ora ngono kuwi sarung. Tak tileki, isih loro apa dadi siji ro? Iki lara. Oh, sik aku tak takon. Apa? Kowe wis kok ngendi? Ngarit. Ngarit ket mau ora ketok-ketok. Aku iki goleki aku ning ndi? Kae ning kono. Goblok aku ngarit ning kono kok. Ora Sherlock. Oh, ayo sesuk tak wangsap. Aku kae gok kono kae, gone sing nganu digawe kono kae. Sik ndok. Aku wedi pecicilin dorone. Sik. Kowe kok pecah. Wes kowe kok iso di wireless kok ngendi? Di wireless barang. Ya duwe wong kene balane juragane kok. Aku mau jalan ora ndeke. Kerajinan tenan. Pekat. Ngerti ra? Bendara apa kabel miki ana kabele. Iki lho ora ana kabele. Sik. Poncangane niki mudalu. Trut. Nika tak ngerti. Wis aku salat Rene. Kusik kuwi ana ndi? Wis ana ndi? Man. Lah kasih wae. Ya ora. Aku salat. Man. Kapok. Bentaramu ket mau nang kene kowe ngoceh wae cah lu. Lara Kanjeng. Niki mang tileki dhewe niki. Kowe ngopo? Keriyen kula ngeleh.
Oh pangan mau tak ndei tak anteni ra kene oleh turahan yo Lha kapok. gawe ku ra tenanan kowe iki. Aku tak takon. Nggih. Takon karo sapa? Kowe nggo suket Ah, ngelak. Kirian guys, sedaya mau. Hei, Ya ngelak barang kene kok. Ayo Aku bali ah. Bali. hei, kowe bali ra bayaran kapok. Bayaran, aku bayaran. Ayo wis nek bayaran Ya, rampung ya, ya, iki. Lokasi. aku tak takon. Bang ndak supiti. Kowe teko-teko tulung-tulung. Sik jam mepet teling ngombe kok sik. Modar kowe iki mot. Biar. Kowe iki kan mau ngrusoi wae kok ya. Ih. Wong kene iki aku. Kok ya es gelut wae ayo. Oh yang ngrusoi ngombe di. Nyawa siji kesurupan apa piye to iki? Ngamuk kancane ra genah. Rasa dong ecet dan. Oh ya ora sida ding. Iki malah bukakean pola kabeh. Ah. Tanggung jawab. Aku. Kula sinten? Kula nuwun. Nggih. Aku tambah nono. Kula kepesing. Iya. Wah. Kowe iki mbok yo meneng sik ngopo to? Kat mau ngregoni wae. Wis, Dereng. wis rampung apa durung nek gubres cak loro? Dereng. Wong niku tasih mececelek. Urung ora ono sawerane Kowe kok jagong ning kono lho. Kursine bendara cok goblok. Oh, sukete aku ilang meneh. Ora. Oke. Aku tak tak. Jane kowe kena ngopo? Nggih, kula tak cerita angsal mboten. Yo, cerita. Nggih. Kula tak cerita nggih sederek-sederek penonton Iya. dusun. Galak. Kowe iso meneng ora? Asik. Wis. Syukur kowe rada iga. Galeni sepisan meneh tak tempeling. Kowe jane kena ngopo? Iki para prajurit coreng kabeh. Lagi padha gembul busana iki. Ngerti-ngerti kowe teko bengak-bengok karo tulang-tulung, gawe gegere bocah-bocah. Nggih, niki kula tak cerita sekedhik. Yo, Dados kula niku kan nembe ngarit madoske pakanjaran. yo. Ah. Kula penak-penak ngarit ngeten iki to. Oh. Srek ngoten niku. Banjur wonten ane ndi, Bos? Ya, balik sih. Ya. Anu ya, Sherlock wae monggo. Heeh. Ya wis kono. Saiki terus. Oh nggih, tak terus. Terus kula ngarit, srek ngoten niku. Banjur enten pamongan kalih. Yo. Banjur pamongan wau tak tangleti turune saking Pajang. Pamongan mau saka Pajang. Nggih, banjur tanglet kalih kula. Adik. Nggih, Kanjeng. Ngopo ning kono, Kadek? Ha nggih niki kula ngarit, kula ngoten. Yo. Banjur diiling-ilingi. Ditangleti mriki lah. Ngarit gawa gaman barene tak silahe gamane ya. Yo. Gaman mau di ngeten-ngeten iki. Gamanmu diiling-ilingi karo Nggih. pamongan loro. Nggih, banjur ngoten
Aja malah ngekrek kuping ngeten iki. Kamanmu gawe ngekrek kupingmu. Dot iki dikandoli napa mboten ngertos iki. Coba kene tak. Aduh. Kupingmu mbok cateli nawa. Taut Kula. Wonten napa Gusti? ngene pethawon. Iki mau paman Pekatik gek ngarit ana alas kono. Ditekani karo pamongan loro. Oh niku penjawi. Niku penjawi kae ayo niku. Nanging pamongan loro nyileh gamane Yang pajang. wong pajak. Yang pajang niku. Nanging ngene Nah niku pamongan loro mau tulisane Ngalembono niku. iki ngalem. Ngalembono, Ngalembono kali jenengan niku. Yen pancen ngono coba tak wacane. Nggih monggo kula mirengaken monggo. Larape pun mangkin toko katur marang dika Kang Mas Dipati riya penangsang wong bagus kang mangku bumi Jipang sinuyudan saking para kawulanipun ambek welas para warga welas asih mringsek sami iki layang wujud pangalembono saka Hadiwijaya. Sing niki sing ngadhap kok sajak gegirisi. Gegirisi niku. Iya, nanging ki sono bajute. Mila padha rumokno. Mung sedhike cacat ira Satrio bagus tan wani getih Rai kedek ipul Etik toyo maju klamun tanding mring Hadiwijaya Ratu Pajan kang kaloka amuk Hadiwijaya ayo cepet amuk